Lebaran 2025, gara-gara jajan. Waduh, Mas Gato, baru panen ya? Malah untuk rezeki titik kit. Aduh. Nah, oke samen. Ayo, dengerin Mas Saman ngewai duit kita barang. Tas untuk duit akeh yo. Alah, iku mang sing tak kene kita mek 500.000. Iki mang ya ngono kerjane mek males-malesan tok. Wong menisan nek tenanan iso ngkei sampean 3 juta barang iki. Samen ya wis akeh Mas, mau ngutus sapa-sapa desaingan kok Saman wei. Alah, gak sepiro. Oke itu klambi yoyo. Sesuk kan wis padha. Suwun ya Mas Gato, repot-repot Saman iki. Iya Mas Gato, ngene iki kerja kok sampean sedina untuk piro to? Alah, ya lumayan. Dino ya iso entuk 500.000. Kadang ya 1 juta. Kadang ya 3 juta. Lumayan lah. Ayo, akeh men to Mas, tenan to iku. Alah ya iyalah, bagi kuwi sih ya titik ngono kuwi. Waduh, iku lah sebulan ya iso akeh banget Mas. Kira-kira saya 10 juta gak yo? Ya iso kok puluhan juta barang to kit. Sakmono ya luweh koyoke. Akeh temen to Mas. Aja gelek-gelek ndelok emas kit. Sing ndelok Mas kowe lho sapa Sapa? Apa ya kit mang ya? Oh, iso kok ngene wisan. Tapi ya Pak jenenge tetanggan kok ya mosok ya gak olah. Tetanggan. Kowe lapo ning ngono jagong iki? Ya iki lho Pak lagi ngapeni beras. Lapo kowe melok ngomong? Mau ngomong be anakku kok. Ya maaf Bapak. Maaf. Ndamel iki cepak nomangane Bapak. Nggih Pak, sekedap to. Wis ndamel Bu. Wah, yo. Ya anak koyo ngono. Lah yo. Ya Pak yo. Yo. Kowe ku melu wae. Kowe mencari kesempatan dalam kesempitan. Ndamel ngono. Yo Pak, mulai aku. Tumpah dua anak ayo sombong ra karuan. Luk buluk kukuk buluk. Woi. Omong apa kuwi jane? Mau apa ya? Iko lho Pak, buluk bakul rujak kae iku lho. Yo, Buluk dah. Nomor. Oh. Beber temu lawak, lambi jejer koyo luwak. bulu kukuk bulu. Wah, kita di mana Bapak Git? Nanti panganan yuk kak nanti cepat nih. Kena sego. Jadi gimana nih petek tapi ya lumayan. Gimana nih gue luwes. A few moments later. Ayo, uang kok turu ae. Pak, tangi Pak Ono apa tuh? Ono apa? Pak, meneh iki Sriyoyo lho, jajane rung temen Pak piye? Pak iyo orang ada rezeki lho. Wis melengoe tak pikire. Alah, ya wis lek ngono, penting meneh kudu wis nek jajan. Iya yo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Pak, iki jono LPG-ne ngewes e. Iki lho tangane Pak kecepit. Iya Pak sepurane yo. Yo kowe ngawon Pak sing gendah titik to. Ya sepurane Pak, wong ra roh e. Wis deleng kowe. Ngutai jole. Kami mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri 10 Zulhijjah 1446 Hijriah. Pak, sepurane sing akeh yo, anakmu akeh salahe. Iya ya Dok, tak sepurani. Bapak ya sepurane wingi enek duit ning lemarimu tak cukup 300. Piye
Pak, ngene kan njupuk dhek ya ngomong to. Wis sepurane nduk, bapak wingi kepepet e. Terus piye iki Pak, jajane ndek meja ora enek lho, iki wis riyo ya lho. Wis tenang ae nduk. Bapak tak ubet sik. Pokok syarate aja buka omase sadurunge bapak mulih. Janji lu ngomong setelo jadi sakulan ra ono pamitmu nalika semono di stasiun balapan Solo. One eternity later. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam, monggo mapetato. Pangapunten sing kana Pak Kaji. Di poco-poco bato, monggo. Inarak monggo. Dah, nunggu. Kop, kiamba, mau bato. Betul pundi, anakku cuma di rumah. Ngeten Pak Kaji, niki wau anak kali bojo kula mudik teng mbae, makane kula kiambekan. Oh, ya. Monggo Pak Kaji, disambi jajane. Sita bato, bukan sing di rumah aku. Paket wau mungkin sama cuma ndak lho Pak Kaji. Ah, yes, monggo, sekitarkan pun, monggo. Nggih. Oh, game monggo batas, jangan sekitarkan. Monggo. Ini tipe kata, pato kung masawin kita sa bangi mawan, hindi na maampun monggo. Jane oh dipangan pura ta Pak Kaji. Kok Sino pato, dan puka mo tenopod. Hakin man. sampean salami ae. Oleh kok ora jane. Okay, jangan di mam. Iki oleh tenan Pak Kaji. Lah oleh tak juwe. No, yo, like no, mamba. Gina ambon. Lah ngoten lek nyenengne Pak Kaji. Udah wis ora Pak Kaji. Jet, ha? Kayak gitu. Lu boleh. Oh, apa nomor dari hal itu? Nah, lu preman ko na lo lagi. Oh. Lo rosa i preman go po. Oh, wong dua Pak Kaji. Wong ko na teran du por ko week. Yo. Du ko na tera. Paon go no. Oh, man. Na sama chiki sumanga ni. Ini wacce tengka o ko ran. Tidak umur iki apa ta Pak Kaji? Gege, betul no wa. Ran, skiting betul no pos. Sama nang repotne ae Pak Kaji. Bismillah pertiwa, mungkin tem. Game of love. Ayu, like you kandel titi, yo klata, tendai gitritani, ko ishom bodo treset porani, kutono daule man. Tuh Pak Kaji. Ya. Suai tawa, Sulit. isus, ko sare ni nak mulo. Bangga. Seften sayat ben, seften ligit na inedro. Piye Mas Bro? Udah sih ding belah piro sampean? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak, toh. Pinarak. Loh, masuk roh barang. Sepuntane sing kata masuk roh. Padha-padha Pak to. Iki. Mriki. Bah. Ngapunten ingkang kathah nggih Pak Tol, Dek wingi kula wonten salah kali njenengan. Iya, Le, aku ngerti cah nom make salah ya. Wong tuane gak tau salah kok. Iki wong tuwek model piye nah. Gendeng. Dan nanti Pak Mbokmu
niku asik tembah marani sing tuwek riyen. Oh. Mencer ning mau. Iya. Sampean ket mang ta masuk ro? Iya Pak Tok, ket mang Ah kamu semua nih kuno ta. Jajane ning kurung kene ora ana apa-apa ning ngene kok. Nggih monggo. Yo ngono lho dadi nom-noman cak-cak. Duh, ten pundi Pak Tok kok susu mawon niku kok ya. Kok cowok kata jenenge nanti sih. Mriki malah santai-santai kok ya kesusu mawon. Sampe kok kesusu ae to Pak Tok kok ya. Nanti sih sampe niku kok ya kesusu mawon niku lho. Nyalah, nggih pun atus-atus pun. Anjen gak ana gak apa-apa podo ae gendeng. Gendeng dhewe. Assalamualaikum. Duk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Duk, jajane Iya Pak, akeh men. wis ngene iki bapak lek wis upet. Dan totone meja. Jolali bapak gaene kopi. Loh, aku pilih Pak Endi. Cetak godoknya banyu lho Pak. Oh, ya wis. Iki lho Pak kopine. Oh iya, suwun. Lah iya to Pak, wis siapne kok gorong enek tamu sing teko. Oh iya ya, Nduk. Oh iya, Nduk. Lali Pak kata sampeno sampean. Apa to Pak? Ngene lho, Nduk. Bapak emang wis nyicil namu nek wong-wong. Tak sampai nih lek sampean mbek sampean iki gak ning omah, mudik nek mbahmu. Iya piye to Pak, jajane kadang cemek Pak, malah enek tamu. Yo wis pangan dhewe Nduk jajane. Iya Pak. Action. Kalau aku tunggu lihat. Tes nolak sih ae. Mana-mana ya. Ready? Tuh, 2, action. Aku tunggu lihat. Aku kuat iki, Bang. Ready? Abang sih. Action. Action. Ya nyawang gak tapi minimal nyawang mau kita. Tuh 2 action. Alah emang mau kerja nih. Dengerin. Biasanya aku pacar loh. Nah, iya. Balene. Hah? 2. Iya sungkem. Kan be bapak aja diambung batuk. Itu pune tangani sampean dhewe sing sampean ngene. Paham to maksudku? Oke. Action. Dek ini anakmu akeh salahe. Kok dek ini dadine? Ayo sanggas. Mbak kita. Yo. Delok yo, kamera kok ngene yo. Nang kita gak konderan ning awakmu. Lah iya, aku diran roe. Ngetik ta yo. Kok padha ngopi teh gelas yo. Ya kan jemone ngene iki. Lho kacane kok lho gak jemone lho. Ben jemuk dhewe teh. Padha. Beto Mas, iki kok.